Keluarganipun ingkang nembe paripurna anggenipun nampi sampur panghormatan pinggah sampur salajengipun angka setunggal kula aturaken pepundhen Gampeng mriki nggih menawa panjenenganipun Bapak Lurah Gampeng angka kalih kula aturaken Bapak Amitewong Didah semoga Pak Woso Pak Lurah sampur kula aturaken menawa panjenengan nuwun
watane aja gampang ngilang ngilang rempang rempang neng apa arep tidur lawo sayur bening arep mindu lawo sayure bening arep mindu lawe sayur bening lo mas yen kagungan bojo sing sregep nyandhi watane padha eling aduh rama ya piye arep midha lawo kayek teri arep pindho lawo kayek teri arep pindho lawe watan sing ngati hati rata rata ya piye piye arep midho lawo jangan tahu arep midho lawo jangan tahu arep midho lawo jangan tahu yen kagungan bojo rame-rame mlebu pasar rambut ngarep samaren dalam kisi ana prangan pentas-pentas tabrakan bodho mlebu pasar rambut ngarep samar yen kalah dhisik anobrok ka bentos-bentos tabrakan padha kanca sing ayo esame bawa rasa ami bui wiwitane ami bui terimani kunis jangka orini mas jinggo saupomo maniman niman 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 ya ramarhamani diwi kunis
kono. Ingkang nembe kemawon paripurna dipun ampi sampur panghormatan.
Tiga sampur salah jengipun perangan ongkos tunggal kulatakan rombongan polsek ngeluyu oko kali kulaturakan Bapak Sudjarwo menika tamu saking Nganjuk. Semoga Pak sampur kulaturakan sopan nasami duit kawan aku rem doyan mangan yen geni turutan sakri singan sing tak pikir rondo telah setan dalam dati manten sepasar aku wis pegetan kutut manggung keras orang dulu hati ini bingung sehingga tak pikir raru mongso udang keras yang mongso ketika Thank you.
sejong mangsa lumampah anoti romo sita thank you.
bangsa nalala timun rujani orang kumun ya sajani hayam bantrak penggali ramane atmojo nutara wana iki luhukone wong salai ora diakoni apa kowe sing marani pancen ya ngono lo mas ora butuh sing ngopo kae butuh emon nyambut gawe oh eh oh it sing sayuk sing rupo gotong royong kang tumandang gawe ambangun jiwa ambangun negara nusa bangsa sak nuswara nanang adun mas serat tua mudun cukup merakut nikolah kewajiban kanggo gayun marang tau taman hadir makmur bisa kasabat sing ngasti
gedhi. Ijo sing gedhi gedhi. Golek ijo sing gedhi gedhi. Yen kagungan bojo sing tresno ageng mati. Ser. Yeah.
ora tau turu. Matur sembah nuwun dumateng rombongan tamu, rombongan saking Polsek Luyu. Sorobokanipun Bapak Sujarbo ingkang nembe kemawon jengkar saking sasana pagelaran Langan Beksa. Kemawon minggah sampur salajengipun angka setunggal kula aturaken Bapak Parmin. Perangan angka kalih kula aturaken rombonganipun Bapak Sumadi Putuk Ler. Semoga Pak sampur kula aturaken menapa panjenengan sami. Nuwun. Terima kasih.
dul mong dengkul paribasan turuk lesetan urip mutang sak cedak pacok sabar yo tresnaku ing tembe buri bakal dadi duweku Gusti sing tak puji paring ngono
neman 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 yoli yoli nyemas nyemas konis nabinya nabah kelemonan tengah bau kor Kenis cerai cat makan ku catan jiwa ya mas kenis kenis kita kuyo rukun amile wakil tekad siji manung jaleng bangsa kita ada dasar pancasila kutui bineka tunggal ika warna-warna suku bangsa agama lan budaya kabeh mau bisa manunggal bebasan negarane urip kelingan manis sesame terus kelingan ramah gemoyone tresno lahan kasih kasih sayangi arep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo masa iya nanging aku wis kadung tresno nelongso rakon melu duweni jambu alas di kulit ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada kulate ada semut durung rondo aja direbu sumpane batin yen kula gak dikawin tegane ngati ora bakal lulu geni sumpane janji jare sehidup semati susah lan sedih bareng-bareng dilakoni Najan bilas tak teni
dudane. Yen wis kagungan bojo